Bro ki pri Pak Wo ki yang ini ki apa mbangane engko bengi mlaku-mlaku Pak Wo, jalan-jalan sarapane ki tiru wong nom ngono kae yo. Luru kemul sing ana nyawane Pak Wo, mlayan nggo tambah asrep. Lah kepriye wong tempo rendeng kaya ngene Pak Wo? Anane udan krenyis awan bengi terus ki yamene bekae langit wis peteng dedet pan udan maning. Apa mbangane ana sing nganggur mbane Pak Wo. Ngendi lurune Pak Wo kemul sing ana nyawane Pak Wo. Pernah iki men sing jegangge ngono lho Pak Wo, maksud iki ya kuwi pernah iki ya nyopros-nyopros paha ngono Pak Wo. Lah priye wong nyatane wong ora gagah kira nemune paling ya nyopros pan luru sing plenis sing ble ketong ngono ya mesti nane sing gelem Pak Wo. Mumpung nyong mau bar negor gedang Pak Wo, limang tondun becici melayan kan nggo kuwi jenenge ke tumbas, tumbas sing kemul ana nyawane ngono Pak Wo. Lah priye wong nyatane pintere ki adol becici ya lurune sing nyopros wah ora. Ora wis ora usah milih-milih wah wis pokoke butuhe sing ana nyawane kemuli ngono. Oh.